Nganti kakak nganggo deg-degan, Mbak. Nek nganggo mandek barang nak penak. Jadi mandek sih, jadi ora mandek. Ngono aak bagi ora waton ndlucur. Ora ndlucur terus. Nek kula ki mandek ora mandek tetep penak. Mandek sih ngombe-ngombe kopi. Oh, nek ngombe kopi udut barang jumlahan malah kelar. Pak bagi leren ngombe kopi, kopi ini nganggo susu apa ora? Susu, yo nganggo susu. Nganggo susunya. Ora, saiki tak takon. Apa? Bedane kopi karo susu apa? Ayo. Kopi karo susu ya beda. Ayo. Terus kena kopine ireng susu putih. Ora iso. Ora iso. Bener toh? Salah. Nek kopi ireng kabeh. Kopi ireng kabeh. Nek susu ana irenge sithik. Susu kok ana ireng iki susu apa? Ayo kopi susuku. Ngono. Ya, dilanjut ya. Nenone Cetet sajrone nek cara nggoku gladuk ki wah rame api. Oh, gladuk ki api. Oh, maksudnya ki mau api. Iki berarti kan masing mari rame api Mas Bagi. Mas Bagi. Berarti Mas Bagi gladuk ya. Kamu jangan gladuk sekali. Ayo kowe bareng yo gladuk. Gladuk kabeh. Apik kabeh maksudnya. Ya. Mas Bagi. Nek dalange iya laduk rada ang. apa? Boten kok. Nganggur. Nek ya Beb. Potong 20. Potong lho. Ora tak potong, wis tak kon meneh iki kabeh. Oh, ngoten. Pelunas. Aku ora seneng ngono-ngono kuwi. Ora seneng nyatut aku. Tenang. Sip elok malah perkara Wong ki tambahi nek nggih, nyatut Bapak. ora apa-apa. Nek nambahi iso. Nek yo kapan. Aku ora wis ngomong tambahi gawe. Aku ngomong. Wong ki tanggapane iki sithik. Kowe nampane ya sithik. Nek sithik, dume ya sithik. Sithik. Nek akeh, Ya tanggapane nak Dom akeh sithik. dom sithik. Napa
Gumari ki ora. Ora to. Oke ya diomoke wong sithik tetep dikai oke. Anak Matur sembah nuwun Pak Du. Lumantar panjenenganipun Amin. sesuk-esuk aku iso ngliwet. yang lewat barang ta? Iya.